Aku gara-gara ngombe esnya. Wis kandhani. Penyanyi iki ya memang pantangane siji gak oleh mie es. Teko ngendi? Sak pira Yun? Sepira? Goleki sik. Saka sorot. Luput banggai tamu ana tresno sajot ning atiku. Yuk Ma, joget yuk. Yuk Ma. Yuk Ma, yuk Ma. Kepranan jroning ati sana dasar wanita sebodo wicaksana lan ledhoke Mas Sindan Mas pinter nyanyi. Mama Cindy. Oh, Mas
Cindy. Oh, Mak Cindy. Wes kuwi mulane Kang Men nemu wong bendina dijamoni kok. Ya seger to. Ya iya. Malah sihat. Wong Mamak Cindy ki memang pabrik jamu. Mulane bojone lemu. Ya makane ade pisan-pisan jaluk jamu. Kakean dijamoni. Lah aku winginane kakean jamu malah keturun kok. Keturan. Ya iya no. Apa? Wayahe digoleke galianan kok ya malah sing mbok ombe malah galian Sing sopo. Iya, malah gak iso pipis no. Blas. Kliru kowe jamune, Mas. Coba kaya Yukmah iki lek sekali jamu. Seger Wah, nguntal ndok bajul nek pitu. Lho. Woe lho. Bajule spiral. Ngomong ya. Mbok aku njaluk. Garenge takluk lek karo Yukmah. Masa? Iya. Oh iya Dik kapane ngomah ya. Saka soroting Yeah. Ranuput panggantenmu ana tresno sadroning atiku. Terah neng kene ya kabeh jaran kok, Mas. Lah iki ya. Iya. Yo. Kalem wae Mas. Ada Sak Imam gitaris, ada Jok Jiyun keyboard, ada Cak Lutfi Tahdite Sultan Simpangan. Tansah kelingan kawarayu Kalimantan Mata kuling tak sayang Nanti koyo mokedana Dino aku ngelamun Kakang omah atiku bingung Jane tresno rawani nembung Rasane koyo wong linglung Wangi-wangi bengune sambung tak rewangi ade sekupung wis aku ra bakal alung tak enteni yen masih pungoro